deh jopo rusuk kabeh mari udan yo. Yo nyapi sik. Mau besi isu. Terus yamin nih. Duwe anak duwe. Anak yo metu kabeh. Bapak nih yo kerja. Oh, mbok nah. Tenan dile. Coba kok ketua kerja mbok. Iya. Pangan. Kerja sik mari iki. Yo, golek pangan, Mbok. Iya, di rumah kana duit blas. Kerjana sapa? Anu jerakan penyo. Heeh. Dalem koyo tau jalo Awan. Ya le, nek ngono hati-hati. Genai, tarik kini kerja apa ora? Kami ini kok durung teko, tak deloke ndek Tegal. Hemat. Hoi. Oh, ya apa? Yo sida ta, Bos. Ndek ndi Tegale? Ndek kono lho. Lho ayo we rono. Ayo, Ayo. sama iki. Waduh, dalane lunyu rek. Iya, Catur, marutan ah. mambengi. Ya sado. Dalane ngene. Iya. Kok iso saware? Awak dhewe muka rek. Oh, iki dah, Bos, Tegal, Bos. Iya. Lho ompo, Bos? Wah, lah iki. Terang iki, Bos. Panas mana iki? Kan kan nganu ndek gunung Krijiki iku lho. Heeh. Lek kok matu ndek kene ae, dado. Iya, yo. Ya wis, tak neni kene. Yo. Ya mbok anu lho, Bos. Oh. Iki mari kono SN aku sini. Panjang. Hawane saiki lho jalasi panas ngono. Lek Mbak Bati wis rijik, aja ngono tok ae. Waduh, iya ya, Bos. Sampeyan iki mek trimo meneng tok. Aku lho, Bos, sing kerja. Aduh, pegel, Bos. Lek awane panas koyo ngene, Bos. Kecek. Buat tuku es, Bos. Awane panas iki. Ngelak. Lah iya. Iki lho kontake, Bos. Iki bang main mlaku wong ado jarake, Bos. Ya ndi, Met? Tak tuwa es dike yo. Yo. Masuk, Met. Pegel iki. Yo. Allah. Masuk ini lho, Dek. Aku es cek suwene, Bos. Dapak, lah Bos iki tuku es cek suwene sih. Sik lapo ngono lho. Nek kok kecantol karo edok ndukur, Bang. Iya paling, nek gak ngudhe rondo nek warung iku paling. Kan dadi warung iku rondo sih.
Yo. Nek ombone ana Tegal iki. Hawane koyo ngene. Pirang dino iki yo. Paling antara 2 mingguan. Wis iki jelas tekan rondo nek likur iki. Iya ketara enan. Wong sing duwe warung iku Spek-spek anu kan. spek anu enan. Ya tak ngerti pacul iki. Iki salah paculnya le apa iki? Nah sapa kok menjili watu iki? Nang sopo mang nang budheku mang lho. Lah aku tuku pacul ngot duwe durung bayaran. Mbok genah iku piro bayarane? Lah yo. Kayak sampai bayarane titik oh. Tak pacul kene gurune yo. Aku kesini melok biyen. Apa yo beda jeragan. Aku iki melok jeragan iku aku. Ket melok iki aku. Lah iya lah wong iku sampai bayarane Gak mesti yo. Lho kari nyanyi nang omahe. tak pacul kene gurune. Aku rumahe. Kerja iku gak soro le. Aku rumahe masalah. Kok lek basi anu parani nang omahe nang. Nek dhisik mai. Iku lho, Dek, dalan iku lho. Dalan Kembangan. Terus dalan Kembangan, Dek. Anu ku Dek Gang ini soru lah iku. Main. Gede ta mai. Gak lah ya iku. Pilihan main. Tapi yo kok paling ki jelas yo. Iku SWS. Ya sing jariku mang. Gak terondo to rene Iku. Gak iki. Sampai pegel lho cintane. Iki lho sing ndenteni halangane rarek awane jane si panas. Loh, gak lah Riko iki, Bos. Golek es ndi deh, Bos? Apa kecentol ndek warung dhuwur iku sih, Bos? Golek Riko, Bos. Bos. Lek nang rondo yo ngembat ae. Bos. Golek Riko, Bos. Sing ngenteni, Bos. Mek kok Kene mukok. maculi pegel lho. Sing ngenteni yo sampe kok mukok. Heeh. Wes kene sih. Ngono rek, lah wong aku tuku es nang Jabung ngono lho, waduh. Aduh. Iki sing nang Lah, ya iku, Bos. Sip. Rek, aku yo njaluk sitok ae aja akeh. Kene malah ya kok iki. Yo iki, Bos. Sing garakno geger menakno ya iki, Bos. Lah iya. Ngelak, Bos, mulai mang ngenteni Riko. Gak seberani rek. Riko kita rondo kayak apa Riko iki? Ronde di koru. Yo. Bangun tas ana arek lanang. Mbok sapa yo? Kaji koyo e. Heeh. Napa kaji di kono? Ngombe kopi di warung. Apa oleh kaji? Padahal mulai teko Arab lho, Cuk. Lah iya, nang Arab golek apa ngono lho, Rek. Heeh. Lah tutuk kene kok sama kecantol. Ayo, wong aku wis pirang taun ndek kene ora kecantol aku lho. Heeh. Winginane bojo. Kaji tak jak kerja iki, Bos. Enggak gelem. Terus Jadi mulai kaji balik rono, tapi sing golek anu apa golek golek duwe yo golek anu apa amunisi. heeh. Ya wis jelas lek ngono ku. Gong kaji wis ngono. Mulai biyen wateke yo kok. Yo Apa ngono kok jeneng kaji mel ngono. Anjing memel. Lah iya. Jenang abange kurang lek biyen. Heeh. Tepak lahir. Lek di paling Dik setelah gedruk pindho paling, Bos. Lah iya. Aduh, kalau jangkrik gak ketemu. Lah iya. Lo. Kalau di sana ini gue ya. Ayo. Sik mandek kok. Lah kok memet, cak memet tuh lo. Cak met ambil juragan. Nah iya. Ambil aja jalur duitin nang bos. Duh, ojo mulai kok gak dikei. Dikit-dikit ya lo. Ayo. Mama meneng karena kong pi meneng. Sopai jali-jali teman-teman. Dua kabeh. Cuk, lakon ta blong. Dong lamake kon blong. Sikon, kemlayu nandi kon, Mulai nanti on. Kon ta blong. Syukurane cak, Iya syukurane. kon blong. Kare sopon. Sampai sopo-sopo. Kon ta blong. Oh, si cili kon blong. Kalau jangan cek karo wae. Iya, cak. Kon aja kon blong. Sampai ampun cak.
Em luôn, tak nhiều rồi. Apa durung tak kamplang kon blong. Em luôn. Em luôn, age kon blong. Kenapa? Kandak nó kon tak cerewet nó kon nữa. Oh, kan ana mamu kon main blong. Waduh, Rek. Gemblong kena aku gayu wae. Aduh. Cuk koncone lek iki. Koncone lek geloki. Mana kon? Loh, koi. Oh,